Kidung Srina Tokas Maran Manis sehang gugah ati tapi sinar wangi netra Sugeng rawuh Pakde Senen Sugeng rawuh Mas Sugeng Pak RW saking Parung Pakde Kujono juragane bakso rudal sama pindah ciki toh nah ngrembaka usahane sehat terus ya Kong suwe suwe hangat ngondi daramaning lara branti soleka taman Pakdeku Senen iki ngrasani bojone bogel teh ayu men nggih aku pinter gel golek bojo nggih aku ora kok ya bojo kok ya kemen lho Pakde Bogel lah ya iki lah sing ning mburi kae mau sapa salah paham Pakde Senen iki dikira ki sliramu iki gandeng aku iya ning nyatane apa nyatane ya apa ora lah ya musik goblok ya aku mbiyen ya jane ning pesawat turu ae lho. Aku MC kok goblok tenan aku. Lah iya ta jenenge bocah. Jenenge wong. Monggo. Nora no usada. Yen ra tutik wong manis nimas manis nyoto kangkar yokas marah Dek Gondrek garape kendang miring ning sing slow lah iya aja sesek-sesek ora njaluke kendange miring kok timbang ra desa ketilang alah rung jelas we kok sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Win sedang pindhangan Bu Win wong ayu pepujan kudik tutik ati susah kangen sliramu
Bagong ngeridu atiku kemana sapa rena wengi tak hati susah nunggu dewarsa bali maksud dilaras di mana-mana rasa kangen ra bisa mari hamung sira ka iso nabati Adek kancil iki lho wis dikeki lho Pak Dek kancil. tinange Heeh, ayo. sing marani kudu aku penak to Ndrek kaya marsudi laras nggone Mas Kino to nano nano yo Pak kadang-kadang marsudi laras campur sarine jelas nada to Mbah Kancil pimpinane raja wali audiune Sugrawong Mbah Gareng Manggarai berkerian Lampung ya ndang do munggah no. Nggih, bablasken napa Pak De? Warga besar Lampung yo, tarik yo. Monggo yang dari bablaske sewu layang mutut Sewu layangmu, oke. Aja sebelang
matur sekedhap Pak Warso. Cecolo bilih keluarga agung saking Sragen, keluarga agung saking Lampung, ugi keluarga besar saking Palembang dimohon untuk foto bersama dengan kedua mempelai. Kami ulangi, keluarga besar dari Sragen, keluarga besar dari Lampung, keluarga besar dari Palembang dimohon untuk foto bersama dengan kedua mempelai. Monggo. Oke. Oje, ugi keluarga besar panitia, gitu. Keluarga besar Moncowargo, keluarga besar PSGR yang pakai jas duluan, monggo. Dipersilahkan panitia yang pakai jas PSGR ugi Moncowargo. Nggih. Tanggal 15 ugi foto bersama, monggo. Yang pakai jas sik iki nyanyi barang. Engko jas kan foto. Foto niki engko iki. Yang pertama yang pakai jas, wes foto. Monggo, kami persilahkan keluarga besar saking Sragen Rumiyin, keluarga besar saking Lampung, keluarga besar saking Palembang, keluarga besar Kali Kobok. Monggo, Pak Haji Gareng, ya Allah sehat ya Pak Haji. Nonano, yo. Wong ayu Mas Rangga, seneng kamu. Wong ayu spesial kagem
besar saking Kalikopo Pakde Kudardi, Pakde Uplek. Pakde Senen Bos Sugeng. Ae Kembar. Pak Sawang kae saka kadowan agem samping tindakan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku dadi tapan masuk dit. Biyen bagus semono wong ayu sawangen ragaku iki rino wengi mung tansah rerinduwati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung nyawiji ora padha-padha ya titik kepareng katur menggah lelagon kangene ati ugi sewu layangmu. Monggo Mas Pardi. Ya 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 ya. Bang Parni. Monggo Mas Parti monggo. Pak Yadi monggo. Pak Yadi monggo. Mas Giarto, Mas Wardoyo. Monggo Pak Joko. Sopo kae rek mau ngembang bakung sajak ngawe awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem Monggo Mas Parjan. Mas Joko Limu, monggo Mas. Jumeneng Mas. Mbak Kea, Mbak Rizka, monggo Mas Marjono. Mbak Ita, Ayo Pak Joko. Masuk ya Pak Dewarsa. Astaga. rasa tresno batin ora tega rina wangi
tansah beda ati. Hae Mas Joko, Mas Pardi. Mas Parjan ya jeneng kabeh. Bos Donat. Gepeng sapa? Pak Gi. Ayo Mas Gepeng Saryono. Pak Ki. Renesan. Pak Ki ket mau urung metu blas. Aku urung. Mongko Ayo ye. hatiku kepengin Mana dulu? Ayo Pak. Jelas nada lo ini. Jelas nada lo ini. Ayo, yo. Bos Pardi. Asopo kae rek mong ngambang bakung saja gawe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem. Nyage monggo. Bablas kayak pring kuning Mas. Pring kuning. Rasa tresno ora tega rena wengi sliramu mung tansah beda ati. Wae Bablas kepring kuning nggih, Mas. Monggo setiaku hatiku kepengin ayo Abang Komar. Spesial buat Mbak Isti.
Digawe ra umum Pak Yono iki. Bebaske bocah gunung sisingkas Mas. Dhe pengeram-eram iki. Tamu nganti pirang-pirang nganti bingung aku. Kapuk urung, Kranggan urung, Bekasi urung. Ah. Sugio monggo. Masya Allah duit gue kaya ngene lho Mas. Apa kowe kelingan
Mas Bani lurahe Depok kuwi njaluk Joko Lolo. Mas Bogel. Nggih. Iki biasanya lagune Mas Demang. Demang tamu Duno ke puncak. Keluarga Sragen ya Mas. Nggih. Iki disuwuk saya ya Mas. Suwuk saya mesane sing ibot gubrobyos lho. Apa kowe ra kelingan Orang keliling. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Makaryo sinarengan Raja Wali Audio Sempendang. Muga dimenengan biaraken langsung lumantar cara foto video syuting. Jelas nada pimpinan Mbah Teguh Kidang. Mas Bani. Ayo Masku. Mas mewanci lengser wengi. Si Joko lolotan bisa nendro. Ayo Mas Parti ning beksan tayub. Oh, Sampeyan sowan ayo aku sing nyawer. nandang susah
Rowae yo akhire zaman. Masyaallah, masyaallah. Udah. Tapi yang belum. Boyo Kina Lesno Broto Bisa Paripurno. Masyaallah, masyaallah. Yuk, yuk, yuk. Malik, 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 malik. Bagianmu. Ayo yo. Ijo-ijo. Ijo-ijo. Ijo, ijo. Terus mengke Joko melarat. Ampun kesupen 9 Desember. 9 Desember. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari. Pangarsa dene penyanipun Bapak Teguh Kidang. Seni Guyu Raja Wali. Eh.
Wardaya. Apa ya iso? Lah nek priyayi jaman kaya krepen. Jelas nada. Spesial keluarga besar muncul. Bapak Joko, Bapak Karman, Saribit Ibu, Bapak Pardi, Ibu Parni, Mas Gondrok kebang. Nuwun Bapak. Lo. La. Manis dik, kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli madu bisa-bisa rontoke jantungku
suwung sing gondrek. Pardaya sik lagune salam kangen. Saya ucapkan kepada Bapak Yono dan keluarga besarnya, mudah-mudahan lagi berbahagia. Mas Dan Jawir. kedua mempelai Monggo, Mas semoga Jawir. menjadi keluarga Mas Jawir. sama. Amin. Ayo bola cokek mas, bola masakin. Suk suk suk. Yen aku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Tresno bebarengan nang kadung ombo. Saiki aku Jare mau aku nek nyanyi jare gondrong kan jangan. Drong. Kowe jare nek aku nyanyi kowe arep jangan. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni. Pancen abot jroning ati piye maneh aku kudu tak lakoni. Jare kowe mung arep golek lagu sing gak enek hake, ini malah marani iki piye to? Iki ora hake gak apa. Oh hake sik, hake sik, hake sik. Panyuwun gumring sliramu. Jelas nada dan para tamu undangan yang berbahagia. Jelas nada
nari seneng tak boleh. Panyumunku